Loh, apa? Iki pas mulai kerja, aku ya mari adus. Ini amal buang. Ya, tak lebih yo. Apa iki? Lu iso ganteng ah? Yo dulu sih. Siang kok ramai nih. Siapa ber main lek main. Ya ndelok ora. Wis kok wis ndelok kok wis. Ya wis. Mari kita lagu ya ngomongin ini. Ya ayo. Tak ada ona. Wis saking mari aku rejik-rejik dulu. Ya. Ya wis, ayo lihat dulu. Ayo wis. Ya wis. Tutup no. Ada kunci ya? Tak usah. Sopo. Itu dia ndelok mati. Ini ada sampean balik. Oke kok. Kok bore ada juga. Awut. Waalaikumsalam. Ket mana mulai Indri sekolah? Sik tas mas. Ya wis tak anget nang jangan sih mari ki mangan ya. Iya mas. Jangan beri nama, jangan nget-ngetan, jangan blenderan. Mas, Woi, sama lagi sak kandani ya, lek kate masak-masak iku ndelok tutor di YouTube pakai. yo kowe sih tak tuku paketan yo, anak nutut tonggo iki. Ngono dilu po ono nggo dilu ngono. Ya wis kok ae wis gampang. Ya wis. Tadi Mas, sampean niku sing gak manjat ngetan ae. Ke lagu iku lho. Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan. Foto karo mangan jangan nget-ngetan. Ya sih, kok lagu ta. Mas sampean nyanyi apa kora-kora? Nyanyi ngene Ndri. Emangnya aku lapo? Tak kira kora-kora lah suarane koyok piring pecah. Ngawut ae, musuh aku penak ngene kok piring pecah. Wis pin, arek cilik gak iso goro. Encen suaramu kok piring pecah ngene. Wis ora usah nyanyi lah ngono iku. Wis Ndri, nang mangan. Wis tak ngetno. Iya mas. Ya opo iki, setengah nang ora. Sembarang aku. Wis melak. Karo Waduh iki awane rada gak enak iki mesti manuke nyekukrus iki. iya kan panas aja nih. Lah yo. Yuk pergi kita apa gak? Waduh wis ndelok kok ae wis. Lu lek cita-cita lah gak. Ayo ndelokku, masmu melok apa ora? Ya wis. Ku nak kerja. Kerja Ora, prei mana oma? Prei dah. Terus, ndelok kok ae ya. Iya paling mari ki rezeki memang sakit diluk ngerem mule. Iya wis kok ndelok-ndelok nang kandang dulu ae nunggu. Ya. Oke. Ini dia opo ini. Wis bingung, pendino aku yang mikir. Mikir opo Uripe rene? glontang-glontung kerja mulai. Ayo opo wis nak golek kerjaan maneh. Kok nek endi lek golek kerjaan iku angel. Lah iku Mak dia lagi kias bersyukur kok. wangel yo. Tapi aku sik mikir. Gak usah dipikir wis. Tok. Lupakan. Sampe tak kandhani ya. Uripku dilakoni. Ojo di sambati yae. Di Di manja ngono ini to ayo urip glontang-glondong. Ipin iki paling ndek omahe bodene sapa Bondan iki. Jare ngejak gantang. Assalamualaikum. Salam. Sida gantang apa ora? Yang delok engkuk, Mas. Soale yo hawane yo gak mendukung. Ya wis lek ngono, aku tak nang me koncoku. Pin aku nang me koncoku ya. Ya Mas, hati-hati. Yo, Assalamualaikum. Salam. Dadah.
sayang tok. Nah, dia Ipin ya tak golek nang omahe gak ono, ndek omahe Bondan gak ono. Iso ndek pinggir kali. Loh, tuh, Mas Ron, iki nanti kon Dik? Golek Ipin ae Bondan ora ono aku mari tok omahe. Iku lho, Bondan saiki nunggu adike ponakane ndek omahe Bude. Iku lho omah pojok iku lho. Sing dhisik. Oren iku ah. Iya. Oh, ndek kono arek loro. Wis runo awake dolen nang kancaku. Ya wis tak rono. Heeh. Hati Mas Ron dong. Iya, Sing Mas Ron. Oke. Wih, iki lho paling omahe arek loro ndek kene paling. Paranane. Oh, lah iki arek loro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, sampean teko ndi Mas Dit? Kok ora aku ndek kene? Iya lah, aku mah golek name Bondan sepi. Moro tak kira ndek omamu sepi barang. Tak kira ndek pinggir kali. Lah kok ketemu Mas Roni ndek kono jare ndek omahe Bude Bondan. Ya wis maro rene. Iya Mas, mlebu. Wis, mlebu sik. Assalamualaikum. Salam. Sampean nandi Mas gak tau ketok. Aku ndek omah tok, Bin. Lah tugas kuliah, pola kuliah aku semester 2. Jadi akeh tugas. Lah aku ngenane nang omahe sampean sepi Mas tak dodok-dodok barang. Lah awakmu nang omah jam piro, Bin? Lah aku isuk sampai sore yo di kampus kuliah. Bin. Apa Bondan kok rene kok rada galau wae. Paling tenggorane gatel lho Mas. Pengen ane iku. Botok godhong kecerutan mek godhong gedang iki lho. Ya aku mosok Dan kon galau ngene sampai mangan godhong kecerutan botok yuk. Ini lho Mas. Saiki nak musim udan. Awak dhewe aja dadi payung. Engko nak udane terang, awak dhewe gak dibotono ambek dheke. Sama ngira wis tak kandhani ya. Dadi wong kok sing bermanfaat, kok dimanfaatno. Lah yo iku ya. Mas. Ayo angon aku. Nanti Pindahan apa dipindahan? pindah ndi kok. Kontrak sing ndek etane kandang iku lho, ibuku. Ibuku wis dibayar kontrakane. Lah sing terus iki nih. Iku anu san Wis entek. iya wis entek kontrakane. Yo gampang nih. Ya saya. Lha kon pindah omah, Bin. Iya, Mas. Pindah ndek etane kandang iku. Iya. Walah, ya saya tak ewangi bareng, wis. Ayo Dan. Ayo Mas. Ayo. Wis. Ayo. Dri. Apa Mas? Tak ngewangi Mas Ipin sih yo pindahan. Ya, Aja dolen yo ndok mae. metu gak salam. Tarung ah. Assalamualaikum. Yang ngono ah. Waalaikumsalam. Mana nabi kon pindah, Bin? Oyongan sampe neke. Wis aku sing kurang, Bin. Sama mama, besok pengen. Lah iya. Nanti saat guys. Gantian yo aku. Kira wae. Ya, bukan Bin. Cek kunci Mas. Kunci tak kendi yo lali kunci iki bae. Bisa. Makanya san bekas aku sing gorene yo. Udah langsung hari ini. Lah Masmu wae usung-usung malah dolen. Iya aku lali nek wae susu. Kudu susu kabeh lho. Mengkak nomi langsung mulai ya. Yo. Bisa Bin temenan ah. Wis iki. Jangan kok jalan Bangun ya, Bin. Wong Mas Roni. Kok ae wis Jadi Mas Roni. Yo, jadi Mas Roni. Ya wis. Karena iki Wis ana. Wis ah. Ya wis. langsung sih. Ini si Abis ya. Yo wis. Takon tak telepon ibumu sih, Bin. Iya mari kita telepon. Ya wis nanti teleponan ka Parono. Kok nanti telepon Mas Roni barang. Iya, wis mari. Iya mari. Ya wis ah. Sini tak telepon ibuku aku. Halo Bu. Sampeyan teko endi? Oh, di kampung kae san Pak Grab. Oh ya wis Bu, engko tak cegah Dek Kang. Iya. Wis tak teni Kang yo. Iya Bu. Iya mari Mas Rin tak kabarane, tak telepone pisan. Ya wis. Assalamualaikum. Waduh, telu Mas Roni paketanku nutut apa gak iki? Tak cek isik sih. Waduh, karena MB. Mas setel Mas. Kenapa? Iki setel Mas Roni paketanku cek karena MB. Wis sesare Bin. Sopo jenenge? Hubungi model.
Bunyi Mudin. Anu Mas Mudin. Mudin satu. Mudin satu. Sini tambah. Mudin satu. Ah, iku lho. Ya iku wis ada sih. Lah, Lah nyambung. Iya, tak nyambung. Musik iki wis nyambung. Assalamualaikum. Halo Mas Bro. Lah ngomong nih, ibu ndek kampung iki jare mana mak Grab. Ya wis nang mulai yo, ojo jagongan tok ae sampean iki. Engko mulai sak mampir. Ya wis nang mulai. Yo. Wis. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu Mupin. Loh, ibuku terek. Loh, Mama Rek. Ya Allah, anakku wis gede Rek. Ya iya ta Wis wis. gak mulai nandi Roni. Cuma dolen mek kancane. Oh, dolen. Iki sapa iki? Temene pinter. Oh, Adit ya. Mungkin ngopolan itu ya. Ya wis gede ya. Ada. Iki bondan ya. Ada. Iki sing ben umbelane merek-merek iki ya. Oh, ya wis gede. Ora ada kundi. Ya iku tak gawakno kan jare njaluk beruang iku. Oh iya, Mas. Iki namanya. Jupuna kene. Aduh. Boneka Allah. lucu. Nek pesawat tadi ta. Iya ta. Terus Numpak Citiling mau. Mogok orang sangat deh. Hah? Mogok orang. Ya ora kali. Mungkin nang kene selamat ngono Cari kok. berbet ngono sangat deh. Jarene karbo merebut mah. Ya ora ta. Kamu gak tau numpak pesawat yo. Nggak Bener tahu. aja ya. Ya, Mas. Wis mama tak ngasuh yo. Ya mah bubur. Wis ta. Kayak nete ngono. Kami siapa? Gak wis. Lu boneka beruang rek. Nang tak mesti yo. Imam. Mama wis tak futsal aku. Oh, saya cinta lah. Lah kancanan sih lho, lek Ah, gurung temen-temen yo. Ma. Mama. Mana dia pulang? Ono apa le? Pulang dah. Ya Allah, rokokan ya. Ya Allah, anak kau. Lanjut ya. Oh iya, hati-hati ya. Ya aja lali, gelem-gelem mampir ini ya. Ada. Mampir awal niki. Aku sepurane ya le ya, mama rokokan. Iya, Wis Mas. terus nang jero ae ya. Iya. Terus rokokan. Ih, mah aku gaul. Assalamualaikum. Salam. Wis mulai ah mama Bi. Ibu ini dulu mama. Ndi? Ma. Waduh, anak kamu kayak apa nang? Iki biasa. Iki rokok Cina iki. Oh, ngeri. Rokok Cina. Pin, kalian tekan Taiwan. Mama gaul, mama saya. Enak, enak. Lah itu enggak oleh iki ya. Ke Taiwan iku. Tekan Taiwan. Taiwan lah. Musim ke Taiwan yo. Heeh. Ngeri lah aku rokok iki. Iki lho, mama ada cerita, cerita apa, Mas? Belum iki, Mas. Ini lumpuh-lumpuh gini. Apa, Mas? Mama iki krung-krungu sak awakmu iki jare kena PHK. Iya wengenani tapi soalnya kerjaan dijak koncoku iki lho. Terus iki piye iki? Wis kerja aku wis san. Kerja di ndi? Ngomong di proyek nih lho koncoku. Oh, melu proyek. Heeh. Piro ngono iku bayarane? Wis pokoknya cukup lah kayak keseharian arek-arek. Oh ya wis lek ngono. Mama iki soalnya kuwatir ya. Mama iki pas mulai to ya. Alam dijak budi mulai wengenani. Krungu anak moro langsung nganggur iki ya apa langsung dedek mak iki. Dedek ngeri mama rek jangan Iya dedek. tahu anak ya apa ya anak sing paling tak samai kuwatir. Soalnya anak iki sing ya apa ya krungu anak moro durung kerja iki mau meneh anak sing tak sayang iki. Tak sayang. Ya Ipin tak apa le? Ya Ipin kan masih cilik to ya. Wis kerja aku mama gak usah bingung aku wis kerja. Santai iya. ae. Ya Wis cukup wis. kayak kesalahan nambah arek cukup. Lek misale cukup ya wis. Mamae kuwatir. Iya. Wis mama tak nutuk noti ya. Iya, tutup Wis mama. mari rokokan iku. Iya wis santai lah aku. Oh, iya. Wis rokok kuwi. Engko lek kurang njaluk ae. Iya, Mama. heeh njaluk mama. Ya wis ya. Heeh. Lah tak kira kora-kora. Lah suarane koyo pet. Wis ngeri. Sik nduk. Siang keren.
Mas Roni ndek kono jare ndak omahe Bude Vian. Iya. Iya, bilang wis mlebu sana. Iya, ya wis. Nek diatur ya. Ya. Mosok edan kok sampai kok ngono. Kalau iku ngombe padha pecerutan. Ngombe. Mangan le. Action. MB. Wis, suruh tahu MB apa jenenge? Abselia. Excelia. Hah? Action. Mamanya itu. Kok temu lihat aku kan yo. Aku gaul, hati-hati ya, Le, yo. Aku gaul.